saka monggo waton iso adil. Adile ngene ndi? Aku ya rumangsa wong lan ngerti yen wong kuwi ndek bojo anyar mesti kerep nang ngene sing anyar. Ning gotek rembuke kawula panjenengan. Ngene kan. Aku ning kene ratu. Terus Sampeyan aku sinten? lah kok kamu? Kula ratune. Kula boten saged malah ngeten iki. Apa sing bisa dihampel? Loh, kok malah takon wong tuntune welek kaya ngene kok njurkan labdane karo kawula. Ratu kawula niku ora bedane wah karo banyu. Pendidikan dadi ratu itu kudu sempuyung dipilih dening kawula panjenengan. Nek panjenengan tumindak lisir saka gering gubernur. Tapi saya panjenengan skip, pilihan skip. Kata si ben minggat lho wis to. Aku sing jenenge ratu kuwi wae banyu kuwi kawulane. Hah? Iki janjange pengasih. Yo nek liwat dalan ten lampune gede. Nek ora ndak nak. Ini musuh aku. Awet kata pasien ingkang perlu dipunobati. Tidak mantri kan. Kumulane cara praktek dhisik dhewe. Sae. Oh, wis suwe. Heeh. Kalau winginane benar maringi Samsul Itu satu obat kayak jenenge kapsul. mereka lombe kumas kula kagem manungsa jebul kapsul jaran. Kula sampun tigang dinten mboten purun sego nek ora suket pengen mangan. Ora malah Monggo kalajengaken Pengayasan. benar ombeni obat batuk batu ABC. gue jurnek watuk mulu. Idenya apik. Saya Jawa. Yo sampean iki. Iki sapa? Iki ngono salah sawijining akti sing ora ndumah. Yang kabulkan isane mek nyewake tobo iki. Nek ora apa, ora kebayang, ora mangan saiki mesakti. Si Protobong. Oh, iki. Kula panjenengan CEO. Heeh. CEO. CEO. Tapi bukumu harus wujud. Tak glepir nih. Ngomong kok ubah. Lah iki jenenge knockdown. Monggo katuran paling jauh. Jadi sing jenenge ratu karo kawula iki ora bedane iwak karo banyu. Ratune iwak. Iwak karo banyu mati. Nek banyu Terus sing Nah, niku lho, harus iwak karo banyu mati jeneng apa? dari aku. Nggih sambung. Kowe ora ngerti. Iwak dagingnya kena. Ya mati ora apa. Dagingmu apa kok? Delok kahanan Maksud dagingku ya sobah kok ora. Wis kena kencing manis. Wis ora patah ubah. kudu bangke dhewe. Ojo marah-marah aku. Amban-ambanan cangkem. Aku. Iki Yayi Prabu ki duwe bojone. Niki sing sepuh Lukito Sari. Sing nom. Nggih. Ada sing tuwa iki ditundung. apa Minggat. Saya toh. saya cuma Saya kok. aku tuwek paten. Ojo dipateni, lagi nurutke komputer ya. Udah mati. Jadi kowe kudu ngerti.
nek tumindak melicir sekelanjur beriku iki digoleh kamu tumindak ngolok kamu laris ngemoy karo kabeh sikep lan tumindakmu ditinggalku derajat pangkat nganinggat bondo-bondo kenanganmu kok ini lho zaman ini saiki wis beda iki zaman wis gak perlu Iki generasi geser saiki. Gen Z. niki pun Generasi Gen Z. Bisa. Hah? wis sak karepe cangkeme iki ya apa kayak Pancene generasi gantet. Iku wis beda. niki wong minggat mesti urip Nek bener dawuhe Sang Resi. Manuk manyar susuhe dawa, entuk anyar aja lali mbok tuwa. ngerti Tuku sawo sak kentol-kentol, bojo loro mesti rebutan kunci. mau burine ol Hah? mau burine ol Kunci ning bendol. ora ana kunci kok mendol Separuh arti di sakarepku. lungguh lungguh nggih iso nuturi anakmu ora kok iki anakmu kok kuwi anak kok ngene iki mergo tanggamu bagus-bagus iki dadi Wong anakmu dhewe ya bagus-bagus, rupamu ya meketek kok. ayo Jegal. gaduh Tuwek. sapa tuwek Padha tuweke karo mlaku kok dijegal. tuwek-tuwek wong kaya ngene tenang mbok pesugihan wong boten turun santan minggat ben minggat